Mekar loh, cantik loh. 1, 2, 3. Ini daunnya sudah rusak, sudah kuning-kuning. Daunnya kuning-kuning, nggak cantik. Manuke mebur. Mendung. Mendung. Matahari ini lagi jemunuk ya. Menikmati indahnya pagi, nyirami bunga, nyirami ini. Bunganya disirami. Oh, matahari ini jemunuk. Nah, ini si black nang kono. No. Menikmati indahnya pagi, ya matahari ini jemunuk ning kono. Kono etan. Lho arepe ngumbah lho. Telake manuk. Telek manuk tok lho. Tapian bet iki. Dan kono kulon. Mendung tasudan lho. Tasudan ngono. Matahari ini sana manuke mebur ya. No sana etan. Ya wis tak lanjut aktivitas lho. Selamat beraktivitas. Bungane 3. Bungane 3 cantik. Akeh bajune ning kono. Iki bajune iki tanggane yo jemur. Iki ada iki. Apa iki omah tutur? Ini wis gak cantik. Wis gak cantik, wis elek nih.